Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon kangge Bapak Ngatijan bin Asmoijaya Bunga saha Mbak Supriyati Ningsih ingkang binjang-enjang badhe tindak ngibadah umrah. Mugi-mugi Allah tansah maringi kanugrahan keberkahan sehat waras lahir batinipun. Saking tindakipun ngantos kunduripun pinaringan kawilujengan keselamatan lahir batinipun. Manasik umrohipun pinaringan gampil tinampi sah dados manasik umroh ingkang makbulan, ingkang mabruron, ingkang sakyan maskuron, ingkang tijarotan lan tabur. Amin ya rabbal alamin. Konduripun nglantaraken keberkahan saya mundhak takwanipun, saya mempeng ibadahipun, saya ikhlas ridho atinipun, mulya dunya akhiratipun. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu saking Pak Sulaiman Jedes Lor Lapangan Trimulya, tanggane Mas Kolis. Pak Sulaiman itu sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Ta'ala utawi sampun seda inggih menika almarhum Simbah Muhyiddin, Mbah Muhyiddin, bapakipun Pak Sulaiman. Seda kala dinten Senin Legi. Wau dalu wong sakniki Senin. Dadi seda wau dalu. Kirang langkungipun jam 1:30 dalu. Wonten rumah duka. Lan badhe kasareaken niki mangke Senin siang niki mangke. Jam kalih siang niki mangke jam kalih siang wonten makam Citrajayan Trimulya.
Lan awit saking kersanipun pengajeng-ajengipun Pak Sulaiman dalasan sedaya ahli waris mbok menawi panjenengan sedaya mboten wonten alangan setunggal menapa dipun suwuni ziyadah doa layar takziah awit saking sedanipun Simbah Muhyiddin sakmangke siang. Ugi nyuwun barokah nyolataken jenazahipun almarhum. Niki mangke badhe ngaji sareng-sareng nyolataken jenazahipun almarhum Simbah Muhyiddin. Niki mangke badhe ngaji. Lapangan Trimoyo ngalar sithik gang ulon-ulon. Lor kulone Mas Kolis. Awit saking pandonganipun ugi saderengipun lan saksampunipun sedaya ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matur nuwun. Mangke bareng ngaji bareng-bareng nyanatke jenazah. Golek ganjaran sak gunung Uhud jenenge sak kirot. Kena nggo bandul timbangan. Donganipun Nabi Yusuf wingi nika, Robbi duh pangeran kula kot ataina temen-temen wis maringi sapa panjenengan kot ataita ni ing kula minal mulki saking kerajaan. Ae tegese ba'don sebagian minhu saking kerajaan. Wahua utawi kerajaan iku mulku Misra, keraton Mesir. Wa alam talan pun mulang sapa panjenengan ni ing kula min takwilil ahadisi saking jabarno pira-pira impen. Ae tegese ba'don ing sebagian min takbiri ru'yah saking penjabarane impen-impen. Fatiros samawati hiya zat sing nitahake pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ae tegese ya khaliqahuma duh zat sing nitahake langit lan bumi anta utawi panjenengan niku wali ingkang nguasai kula. Anta ae tegese anta utawi panjenengan iku allazi zat tatawalla kang nguasai sapa zat islaha jamingi muhimmati ing baguse sakabehane pira-pira seja kula fid dunya ing dalem donya wal akhirati lan ing dalem akhirat. Tawaffa mugi nyedani sapa panjenengan ni ing kula musliman hale wong kang muslim. Nggih. Dungane ngono kuwi. Anta utawi panjenengan kok danga donga sapa Yusufu Nabi Yusuf bizalika kelawan mangkono-mangkono donga mangangilmihi sartane ngertine Nabi Yusuf bi anna kulla nabiyin kelawan sak temene utawi saben-saben nabi iku layamuta ora bakal seda sapa saben-saben nabi illa musliman kejaba mesti muslim. Izharon tur krana mertelakake
lil ngubudiyati kedue pengibadahan wal iftiqori lan kedue kerendahane. Wasid datir rohbati lan bangete demen fi talabi sa'adatil khotimati ing dalem golek kabegjane pungkasan. Kok Nabi Yusuf ndadak nganggo ndonga tawafani musliman. Ndadak nganggo ndonga tawafani musliman. Mugi panjenengan nyedani kula dalam keadaan muslim. Kamangka mbok ora ndonga sing jenenge kabeh nabi niku sedane rak ya mesti muslim. Wong wis pangkat nabi sing ngangkat dadi nabi juga Gusti Allah niki mengke otomatis salah satu kanugrahane sedo mesti muslim nek nabi niku. Sing sedo muslim ora kira sing dudu nabi. Kuwi sing nyamari arep ngaji kae ya sing nyamari lho. Sedane sesuk piye ngono kuwi isih nyamari kok ya. Wong arep ngaji kae ning majelis ya nyatane mengkur ngelak-elak ngrasani wae rong leren-leren kok. Pas ngaji wae ya isih ngrasani wae. Ning ya piye meneh karang awor kanca, awor tangga kok ya. Kudune kak ya nek kepengin le ngaji ki ora tumiba ngrasani le tengok nang dhuwur gendeng kuwi kok ya kudune. Iso ora ngrasani lah nek ngene iki ya piye jak jejer sih. Mula ya wis ben wis pokoke terusno wis ora apa-apa kono tanggungan dhewe. Makane nek kaya kita itu matine isih cangkriman, bumbuan. Ning nek nabi sedoi mesti muslim, tapi kok tetep ndonga. Wong ngrasah ndonga kuwi tetep kok. Wa semono kok ya Nabi Yusuf, ya Nabi Yakub wingi. Sing dongane ngarep niku Rabbana afrigh ngalaina sabron wa tawaffani musliman. Sing ngarep wingi ya ana donga ngono kuwi. Mugi panjenengan tansah nekakake kesabaran nggo kula lan nyedani kula dalam keadaan muslim. Rabbana afrigh ngalaina sabron wa tawaffana muslim. Nek sing ngarep iki wa tawaffana muslimin karo ndongaake wong akeh. Nek iki Nabi Yusuf tawaffani musliman. Nih tawaffani musliman. Rasah ndonga wae muslim, ewa semono kok Nabi Yusuf tetep ndonga njaluk sedo dalam keadaan Islam. Niku alasane napa? Alasane dinggo mertelakake bentuk pengibadahan karo mertelakake bentuk kerendahane. Kok nggo ngetokke bentuk pengibadahan karena salah siji ibadah ki ndonga. Ndonga ki ibadah. Adunga'u silahul mukminin. Donga niku gamane wong mukmin. Donga niku pembuktian diri kita niku menungso rendah amat sangat butuh Gusti Allah. Ora iso jenengan muni ra butuh niku ora iso, mesti butuh. Mula nek ana wong alah mbok wis rasah kokean ndonga, rasah reka-reka ndonga, wong nyatane selami niki ora ndonga kuwi ya digeki kok. Lah wis wong kumanungku. Iki kaya ora butuh Allah, tur kaya-kaya merasa agak dipentingkan oleh Allah. Lah piye?
Wong rasa ndonga dikeki kira gaya ta niki. Wono sing ngomong ngeten niku enten, alah kula iki nek bar salat ora tau ndonga. Ning arep kula jek ngomong. Wong wedok, ngomong wong wedok. Dadi kula iki nek bar salat ora tau ndonga. Lah napa, Bu? Lah wong ora tau ndonga dikoki kok kurang gawean. Wah, tobat. Iki ora durung tenan kok. Sing pundi? Anu kok mbiyen iki ketoke pas kumpulan apa ngono kok mbiyen iki. Ora pas ngaji ngene iki kok. Ora pas ngaji berarti nek ra kleru kumpulan Dasawisma ya mbiyen iki ya. Pas kumpulan Dasawisma. Ayo cetok kok ya. Dasawisma. Jan ngomong ngeten iki. Anak kula iki jan anggere bar salat ora tau ndonga. Lah napa, Bu? Ha wong ora ndonga dikeki kok kurang gawean. Waduh, wis to buat niki. Malah Gusti Allah iki wis ngerti kebutuhan kula. Wah, gaya tenan iki. Gayane Pak. Ya cetha ngerti. Cetha ngerti Gusti Allah ning jak sing gawe jenengan iki Gusti Allah. Ning jenengan ki sapa? Nglungguhna. Pisan jenengan ki sapa? Ping pindhone jenengan ki ning donya kon ngopo? Dadi aja maca Allah kok ya. Niku jenenge maca Allah. Allah ki wis ngerti. Mula ra ndonga dikeki ra padha karo maca Allah. Sing diwaca ki jenengan. Aku ki ning donya kon ngopo? Terus aku ki sapa? Aku ki mung menungso ming cilik terus statuse kawula. Kudu nyadar kerendahane ngeten niku. Aku ki mung menungso titahane Gusti Allah sing tumitah cilik. Cilik menungso niku cilik. Wong Gusti Allah nitahke makhluk liyane gedhe-gedhe. Menungso iki mung cilik-cilik. Sing gedhe mung suarane. Suarane mecahno gunung. Suarane wis. Mung manungsa cilik. Dadi nuduhna mbuktekno kerendahane aku mung wong rendah, mung makhluk cilik, amat sangat butuh nugraha, butuh pitulungan, butuh apa-apa saka Allah. Lah kok saka Allah sebab sing paling iso maringi mung Gusti Allah, nek liyane ra iso maringi. Sing iso maringi Allah. Jenengan lara butuh mari sing iso marekke Gusti Allah. Nyatane kadang kala lara untu ngombe apa wae ra mari-mari. Lara untu ngombe apa wae ra mari. Iso mari tok ngonak-onake sing lanang terus karo sing lanang dikeplak pipine matuh mari. Wah, wong pas lara utuh mbuh ana apa-apa ngonak-onake sing lanang. Ngantek ngutek-uteke kene lara utuh tekmu ora mikir. Malah gawe aku nesu lho, sing lanang ya montak langsung keplak pipine plak. Wes langsung cleng. Pet-petane mari. Ketoke langsung pedhot sarape untu iki lho. Iso. Lah ngono kok terus omong ruwong ya tak kandhani carane nambani untung ae. Apa ya wong liya ya kan ngeplak. Ya liyane keplak gledak saya tambah lara. Iki mung Gusti Allah ki di 1000 dalan nggo marekke larane para kawula. Senajan to bentuk larane siji ning dalane werna-werna kok ya. Wong lara mumet wae ana sing paramet, ana sing budrek. Nggih, ana sing puyer 16. Beda-beda kok ya padha nek larane lara mumet. Terus ana sing ra tambani, sing penting nyekel dit 400 ngono ana sing mumet ki anggen nyekel dit 400 ilang mumete.
Warna-warni. Ketake rada akeh kuwi. Mula nyadar nek kita niku kawula cilik. Dadi nggo mbuktekke karo nggo ngetokke kerendahane sing nomor 1. Lah terus duripke iki kon ngopo? Iki kudu do. Ora ana liya kon ngibadah. Lah ngibadah piye? Ngibadah ya werna-werna. Ana salat, ana poso, ana zikir. Kuwi terus ana nyambut gawe, ana sedekah. Nek wong wedok ya ana taat terus sing lanang nanggung jawab sing wedok, didik anak-anak, mulyake tangga, nek ya akeh banget to. Muni kon ngopo? Kon ibadah. Ngibadah piye werna-werna. Salah sijine juga selalu kon ndonga. Wong urip ki do kon ndonga. Ndonga apa lah sak karepmu. Werna-werna kok ya wong butuhe beda-beda kok. Kok ndonga apa ya? Butuhe apa? Sugih ya njaluk sugih. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken kula dadi wong sing sugih. Ngono lah kok. Oh bebas kok ndonga iki. Wong Allah ling ijabahi ya bebas. Nah, Allah ngijabahi apa ora bebas kok ana sing kuwasa kok. Awake dhewe kawula ndonga apa bebas. Njaluk ya Allah paringono sugih paringono akeh duwite oleh. Sing duda niku ya Allah paringono lan temokno jodoh kula sing duda-duda kuwi. Ya oleh kok ya dijabahi apa ora kuwi urusane Gusti Allah. Ya ming malaikat rakib rongatit grenengan nalika jenengan njaluk bojo ki grenengan. Age ya arep apa? Wong kahananmu wis gruyah-gruyuh ya dicekok ngono kaya isih mikir bojo wae. Iki ming malaikat rakib rongatit sing selalu nyandingi kok ya. Ning jenengan bebas ndonga piye-piye oleh kok ya. Oleh. Sakarepmu ndonga apa-apa kena. Sing lara ya Allah paringono mari ya Allah. Ngono ya oleh wajar sih. Sing wedok kae ya Allah sadarke bojo kula ya Allah ngono ya ana. Sing wedok iki nek ndonga pendak dina sadarke bojo kula. Malaikat ya takon lah semaput apa piye mboten. Mbambunge kan. Ketoke ngaji mbambung ra leren-leren kok ya. Menyang ngaji sarungan ngono ku nek mulih ya katokan jin. Wangun kae ya. Dompete kayak rantai. Arep ndonga apa-apa ki bebas, yakin. Ana sing ndonga ki sederhana paringono ayem tentrem ya Allah. Nek niku wis penak paringono ayem tentrem wis. Sekali Allah ngulen napa nyelehi utawa menehi ayem tentrem, wis ora kaya-kaya dilalae wong ki nek diparingi ayem tentrem ora dadak nganggo sarana apa-apa. Nek jenengan rak nglogika ayem tentrem ya nek cecekel. Nek ora ngono nek jenengan pancen wis anu. Napa jenenge pahame iki wis paham kok. Ora cecekel kok ayem tentrem iki sing mari tentrem napa? Lah wong Allah iki ora kaya-kaya ji nek ngreka kahanane kawula iki iso wae Allah gawe ayem tentrem tanpa nganggo lantaran cecekel. Iso kok nggih.
Oh nyatane yo akeh kok wong sepuh-sepuh kae do ayem ra cecekel. Malah istiqomah le ngaji le jamangah kae. Angger bar jamangah terus tengok neng serambi. Nglinting sikik. Jan nglinting sikik, wela kok nglinting nggih sangu mulih. Nih, wangun Kak. Wah, kaya jenengan iki jan wis sepuh, istiqomah le jamangah, semeleh pikire, le jawab alah wong tua ya arep ngopo. Duwe duit ya ora kena nggo apa-apa. Wes, mula kula iki arep ora duwe ya ming ayem-ayem wae wong kula iki upamane duwe ya ming ra iso ngopo-ngopo. Kecilik numpak motor wae ra iso. Dadi ora perlu biang-biangan tekan ngendi-endi sangu duit ngisi bensin wong numpak motor wae ra iso. Arep mangan ten ngomah niku seminggu pisan kirimi beras, kirimi lawuh ro anak-anak. Arep ning omah ming karo mbokne ning kirimi beras, kirimi lawuh ro anak-anak. Arep ora ngadep anak wong anak iki alhamdulillah do ngerti. Wis golek napa? Ming niku tok. Ngalor ngidul pit ora butuh bensin, kok nek gembos ming kompok. Nek gembos ming dikompok. Kompok ming nyilek. Liar ngopo to? Arep mangan wis ana beras, wis ana lawuh. Ya ndok, ya sarimi, ya tempe. Dadi ora mikir napa-napa. Ora cecekel lho, tentrem ngono kuwi. Kaya jenengan iki cetha ning tabungan BRI ana, BCA ana, BPD ana, ning dopete jenengan wae ngetombol. Wes. Nang omah ku ya berbagai macam bahan makanan ana. Ya beras, ya gandum. Wes. Bumbon-bumbon lengkap. Ning nyatane rasane grangsang, rasane grahuyang. Ora ngrasa semeleh, ora ngrasa tentrem kok. Pas nang omah ya mlebu metu. Kok kaya wong ra tenang. Ora ngerti jebul di WA ro demenane ketoke kuwi. Ketoke lho ora tenang blas. Ayo tuweke reka-reka. Ya tuwek reka-reka. Ya demen mahmu ora tentrem to. Duwe duit pirang-pirang ning jan blas ra tentrem. Gedabikan kae urip. Ya wis tuwa iki saiki nyelehke rasa wong nyatane selama niku urip karo mbok wedok ya santai-santai saja to. Kuwi ngono wae. Banak kula iki tetep siji kok kan biyen iki. Jam pira ta iki? Mama itu. Siji ora aneh-aneh. Ora aneh-aneh aku. Handphone yo tak seleke. Sak nggonku tak seleke ora mesti buka, ora mesti nyaut, kadang lali ngomah padahal lah ora patek penting kok ya butuh mulai. Buka mbok wedok mbok yo men bukaan ora ana sing ditutup-tutupi, ora ana sing dirahasiake. Santai. Kepenak dadi tentrem kae kok nggih nek ngenten iki. Ya nek ana wong nyenengi oke kok ya. Ane wong kula ya ora gagas kok. Kok ndak ming marahi ora tentrem. Ya apa nerangke iki ya gaya-gaya titik. Walaupun sakjane ya ora nyata. Ini rak rada gaya titik ini. Monggo sing penting donga, aja pisan-pisan lali
Donga aja pisan-pisan dipaham donga ki ora perlu, ora butuh donga. Niku sombong jenenge. Kumalungkung apapun kudu donga. Pinangka pembuktian donga ki dadi celengan ibadah, dicatet karo malaikat raqib. Lah soal dijabahi apa ora kuwi urusane Gusti Allah. Sing penting donga ngono wae. Ijabahi syukur ora ya ora apa-apa ngono. Wong aku niate mengarep ngibadah dasare kawula niku butuh banget marang Gusti Allah. Lah niki sik terus sesuk engko sareng-sareng nyolat jenazah. Muga-muga manfaat faedah dunya akhirat, diparingi kanugrahan sehat waras, semeleh pikir atine, istiqomah ngaji ngibadahe, mulya dunya akhirate. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.